Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Dea Afitasari dengan NIM 2431411068. Di sini saya akan menembang tembang Asmorodono dengan tema puasa, poso perintahing Gusti. Perintah kangge manungsa. Jaga hawa lan nepsune, tansah sregep sing ibadah, aja lali sedekah, ngresikno jiwa ragamu, dadi bekal kang utama. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.